Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Ya Allah ki mau lho awan rong enek sore mbesane metu jerawate. Aku mari dodolan ning kok sawah. Jelalah petukan ambek iki. Say hi Mas. Mas John. Say hi. Karo ke. Dah. Udah. Nek ya wong dah. Kan udah ya, kaos putih udah, kaos kuning jenenge Mas Joni. Ini nyapa Mas? Ini kene golek apa Mas? Biasa. Nyapa? Anu ngedem pikiran. Jare lebokne kulkas sae kok. Nyapa dadak ngedem pikiran iki. Iki kaya wis cemek Pak, kopi ambek rokok iki kok ndi? Kok Mas? Iya. Nggo wae kok Mas ya. Ketok iki yo ketok. Dulu lho. Terus ki ayo kok golek ya lah ki kene pae tak golek sapa ya Allah aku kan ngeplok oleh man mau malah ngobrol dhewe lho lek man kae karo lek man kae ndek ndek ngenane kae lho ah kae sing ndek ngenane kae aku ning kene anu Mas golek hawa hawa segar golek hawa adem ya e. Enak ya ngene hawane ternyata. Pol. Iki bengi bang, biyo. Ada bengi turun ning kene. Ning kene, turun kene lek man. Apa nunggu bur apa piye kok turun ning kene? Nunggu wong. Wong apa ya? Nunggu wong apa? Menikmati sunset. Di to sunset e. Oh, kae lho. Kok piye nek tak sunset. Tapi kurang anu sunset ya, kurang apik gak kaya ndek ngenane, apik ndek ngenane. Mas John rene ora tak tekoki madhep rene. Asa aja jan. Nyapa isi? Jamanune ngger asa jane wene jopo. Nyapa kok isin? Nyapa kok isin Mas John? Mobil jopo lho. Karena aku isin gaya. Lho piye? Ora anu Mas kan gak menak. Nyapa isin barang kok gaya men isin? Rene ora apa. Kabar curhat. Dadi apa tempat curhat? Malah slomo lho kan. Sopo? Ono bilane dijak omong ora tau digatek ketok. Bedang. Santai ning jopo. Aja deloki tak isin aku nek ngono iki. Mas Jan. Ndan etek kok iki disauri to. Kok isin lho. Mari bagus lho. Piye balen ana? Marah ya apa? Bagus. Ya mergo lanang. Lah iya. Genah. Ya genah to, mung genah-genah ning kono cangkruk. Apa? Biasanya sampean nyene ngene Mas. Bendino ini ngene. Bendino ini ngene ya. Negati aku apa piye? Ora kuat. Kok bendino ning kene. Iya, negati aku. Negati rondo-rondo. Iki yo kwalek lho. Wis petok rondone morong. Sing kene kono. Lah kowe gak rondo. Lho ambene. Kok asal kok iso kaya ngono lho. Omah. Piye apik kamera guri ya, Mak? Yo. Ya iki tapi kamera aku ngguri rusak, Mas. Aku ndandakno ta ndek men wis kena. Iki wis ora kena ne. Dadi ya wis ngene iki ya, aku dadi nge-vlog apa-apa ing gawe kamera ngarep gak iso gawe kamera ngguri. Padahal nek di shoot pemandangannya ra apik gawe kamera ngguri ta. Ya iyalah, gawe kamera ngarep kurang maksimal lah, tapi kan mergo apa? Keterbatasan HP. Arep ndi lek man? Nah, jane yo nek mat yo main lho. Parong di. Nanti omong ibu yang diwelingi waktu batu ini pikiran. Ya wong lali lho le. Anu karep marani. Sapa ta jene? Ya lah aku kuwi aku tek kok tek kok bapak. Warung ndi maksudku? Ya ora warung wae. Ndak apa. Buane iki wong buane wis meninggal iki. Sek mane senengane warung ayu wae. Ora, buane iki mati ning lindur. Dei. Sek kono. Tekonane omahe ngendi ngono lho, Bik. Aku mengki lali. Soale cepet-cepet pikirane mergo kalang kabut. Nomo kalang kabut koyo iya. Jale, koyo jek nom lho wi. Nom lho tuman. Halah kok kaya kono ki ora. Iye Mas Joni. Anak petani, keluh kesah anak petani apa Mas? Apa wis? Iye, parimu pangan tikus ora? Pangan burung. Teman. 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 Eh,
ya digoleki bapak kon. Sapa? Jenengan. Kon opo? Kon besane listrik. Dapan. Dek iso. Dek awan. Dawan. Dek iso Pak karo Pak Kun niku wonge kok. Tapi gak kena nek man. Kan ora dawan pokoke nggo tumbuh karo Pak Kun. Iya, lah tapi kan terus ditekoki to karo sapa? Karo ayah. Ayah kene kok Pak Kun. Lek sariman ning ndi ya, Pak? Jarine gak ning mah, yo wis to akhir gak sih parani. Ojo kawan jagongan karo Pak Kun. Gak apa tuh tak nopo ya Allah. Aku ge jebakol lho. Aduh. Terus aja main tenan iki. Enak kali kan. Engko pengine kene ya. Kok malah semayan gitu sih itu. Ya ya jangan ada. Enggak setengah kene. Eh rugi to wong akeh setengah. Aja omong anu to lek mana aja nerno. Engko mlebu YouTube engko samarku kebenet aku wedi YouTube ku benet. Oh iya. Aku apa ngene iki bingung gak karo kamu apa? Wis ngene iki sing nom nek gak iso. Iki to piye? Walek bareng tiktokne lho. Mas Jan, sampean nyapa? Gak kerja. Ning mae menak kok kerja. Iya ini istirahat. Enak ning mah ya. Jare petang sasi pisan. Petang sasi pisan ya. Gajiane petang sasi pisan. Tapi langsung iso kena gajian pisan langsung kena nggo tumbas iPhone ya. Yo yo nek cah nom. Saiki melu-melu arek-arek ngono ya. Ngimbangi kancane ya. Heeh. Salah gelem diuju-uju. Jatuhan itu kok sapi kan wis mana? Jane. Tembung jane lho, Mar. Ah, marah ya jane ngono ku ya. Enggak apa-apa, kabeh iki enggak perlu disesali, cukup digawe pelajaran. Ya, Mbak. Nek dijak omongi mbok yo nyaut to, Mas. Mas aku yo yo. Ora daki. Ah, tak omong karo lek mana. Ya. Wis ta lek man. Dikongkon wong. Lali kok. Dikongkon wong tuwa emoh kok. Emoh. Lha wong aku iki kok nekane jenenge anak. Ora jenenge ya, pokoke te umae. Gak. Rawan. Gue yo teko. Lu sae deh. Sunset. Apa sing ditetep? Dong arek top arek ada tok. Usuk to. Pinya apa to Dauda? Ada. Apa anone kuale? Apa sing kuale? Kepele masang patatane kuale. Sito, dipasno. Kok iso kuale iki lho? Lelek man. Biasane netang ning kene ta enak. Alah benakne ning omah lho. Ya ki timbangane gak anu. Timbangane gabut ya wingke. Yo mati. Nyapa to kok iso mati-mati dhe. Ah, kene Pak Yatimin. Pak Yatimin. Aduh. Pak Yatimin. Nek kon di Pak Yatimin. Kok kudu kajar iku. Pak Men kon di. Pak Men dari mana? Ngarit. Ngarit, ngaritnya di mana? Di Alas Bulu. Alas Bulu. Iya. Wakah ya Pak Men. Wah. Iya wakah. Ya udah saya mau pulang. Kok tidak menikmati sunset Pak Men? Enggak. Nanti anu apa itu kambingnya apa? Lesu. Luwe. Ya sudah. Monggo Pak Men. Iya. Nggih. Ayo mana yo? Iya. Ayo grendo tadi cilik. Masa iki durako to? Hah? Kebien yo dur kowe aduh malah. Eh? Gak ya, saya kau madur aku tau. Dhisik kek dur sampean lho. Kok iya Mas. Pengen ngerti pernah Mas Joni iki sapa aku. Gak tak sepi lah malu. Sunset. Apa ya neng dhuwur anu Mas? Kan Mas. Neng nggone dhuwur pas kan lho. Delan, potonan. Dhuwur wet, Maaf ya. Wes sah ngono ae lah aku sak arek menikmati udara iki lho. Wes kudu dijalan enak jam perang. Piye kalu sih aku? Dol kene piye lek man? Ya wes lur matur suwun wes nonton vlog sing gak jelas iki. Aja lali di like, comment, share and subscribe channel YouTube ku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.